Pasamuan ingkang kinasih sumangga pangibadah ing wanci menika sami kita sengker kadhipengaken. Pitulungan kita menika wonten ing asmanipun Gusti Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sedaya. Pasamuan kaaturan lenggah. Bapak Ibu para kinasih sedaya, kita sami miwiti pangbekti wekdal menika kanthi sarengan ngrepekaken kidung angka 23 pada sepisan lan kaping kalih. Jimbreng alam
Ibu tuwin anak-anak kula sedaya ing binerkaning Gusti Yesus Kristus. Sumangga kita sesarengan sami angakeni dosa-dosa kita awit ing salebeting makarya ing saben dinten kita tansah nglenggono menapa ingkang dados pakaryan kita tansah nerak anggering Gusti. Sabdanipun Gusti ingkang sinerat ing Injil Matius kalih likur ayatipun 37 dumugi kawandoso memulang kita ingkang mekaten. Paring wangsulane Gusti Yesus, siro tresno marang pangeran Allahiro kalawan gumolonging atiniro lan gumolonging nyawaniro sarto gumolonging butiniro yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sapepadaniro dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Ngoco saking angger-angger katresnan menika saestu nyoto bilih gesang kita asring taksih nyingkur saking piwulang katresnan menika. Awit saking punika Bapak Sibu Stoyo sumangga kanthi andhap asoring manah kita ing ngarsanipun Gusti tansah nelangsani sedaya dosa kita lan nyuwun sih piwelasipun Gusti. Kanthi mekaten wekdal ening sawetawis katur para pasamuan kakung sumawana putri kinarya nyuwun dumateng ngarsa dalam Gusti awit menapa ingkang kita tindakaken ing saben dintenipun tansah tebih saking anggering Gusti. Sumangga wekdal tidhem panyuwunan katur para pasamuan. Puji miwah panuwun syukur tansah kaulunjakaken dumateng ngarsa paduka Duh Gusti. Paduka ingkang tansah berkahi pangesangan kawula rinten kalawan dalu tanpa endat. Ananging kawula dereng saged nindakaken menapa ingkang dados dawuh-dawuh paduka menika kepara malah nerak anggering ingkang sampun paduka paringaken dumateng kawula. Kanthi menika Duh Gusti keparenga paduka tansah paring aksamo aksami dumateng kawula sedaya kinarya hanjang kepi menapa ingkang dados dawuh paduka lan ing pangajap ing sakmangke menapa ingkang paduka dawuhaken dumateng kawula sedaya saged kawula sembadani sedaya menika wau namung kalunjukaken dhateng ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus ingkang tansah milujengaken panggesangan kawula. Amin. Bapak Soebu pasamuan ingkang tinresnanan dening Gusti Yesus Kristus monggo sesarengan kita angakeni bilih kita dereng saged gesang dados mitra kagem Sang Kristus. Monggo kita angakeni dosa kita ing ngarsanipun Gusti Allah serana ngidongaken kidung pasamuan Jawi angka 71 podo sepisan lan kaping kalih saestu keduwung.
pasamuan kasuwun jumeneng. Tumrap kita ingkang sampun sami ngagem miwah nelangsani dosa kita ing ngarsanipun Gusti. Gusti paring wawartos ing sih rahmat ingkang sinerat wonten ing kula sebab setunggal ayat 13 lan 19 ingkang mekaten. Panjenenganipun ngluwari kita saka panguwasaning pepeteng kalih menyang kratoning Sang Putra kang kinasih. Ana ing panjenengane anggon kita nduweni tetebusan yaiku pangapuraning dosa. Mekaten pawartos rahmatipun Gusti. Sumangga pawartos kapingan menika kita tanggapi kanthi sarengan ngitungga 106 bodo ingkang sepisan lan kaping kalih. Pasamuan katuran lenggah. Purugi nasih kagunganipun Gusti sadaripun kita sami nampi widharing pangandikanipun Gusti semua kita sami tetunggu. Duh Sang Roh Suci karso paduka rawuh wonten sak tengah-tengahing pangabekti kawula enjing menika. Mika manah kawula temah kawula saged mangertosi menapa ingkang paduka dawuhaken lumantar sabdo pangantiko paduka menika. Ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Ibu Bapak lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Pamaosing kitab Injil dinten menika kapendhet saking Injil Yesus Kristus miturut paseksinipun Lukas. Ingkang sederat wonten ing Lukas bab 11 ayat 1 ngantos dumugi ayat 13. Lukas 11 ayat 1 ngantos dumugi ayat 13. Mekaten.
ing sakwijining dina Yesus ndedonga ana ing sakwenehing panggonan. Bareng wis rampung ana sekabate siji kang munjuk. Gusti, kawula mugi sami panjenengan wulang ndedonga sami kados ingkang dipun wulangaken dening Yohanes dhateng para muridipun. Yesus banjur paring mangsulan pangendikane. Menawa kuwi padha ndedonga, nuju omong kene. Duh Rama, asma Paduka mugi kasucèaken. Kraton Paduka mugi rawuh. Kawula mugi sami kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing saben dinten. Sumugi kersa ngapunten dosa kawula. Awedeni kawula inggih sami ngapunten dhateng saben tiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa malih mugi kawula sampun ngantos sami katandukaken dhateng panggoda. Banjur padha dipangandikani meneh mengkene. Menawa panunggalanmu ing wayah tengah wengi menyang ing omahe mitrane lan kondo. Sedulur, mbok aku kok utangi roti 3 iji wae. Sebab ana mitraku kang lelungan mampir ing omahku. Mongko aku ora duwe apa-apa kang kena ndak suguhake. Apa ya sing ana ing sajroning omah bakal mangsuli. Aja ngribeti aku. Aja ngribeti aku to. Lawange wis ndak gancing. Aku lan anak-anakku wis padha mapan turu. Aku ora bisa tangi ngladeni kowe. Aku pitutur marang kowe. Senadyan ora tangi lan ngladeni marga iku mitrane. Nanging marga saka anggone ora idep isin iku, mesti ya bakal banjur tangi menehi apa kang dibutuhake. Mulane aku pitutur ing kowe. Padha nyinyuwuna temah bakal kaparingan. Padha ngupaya temah bakal oleh. Padha totok-totoko temah bakal kawenganan. Amarga saben wong kang nyuwun bakal tampa lan kang golek bakal oleh. Tuwin kang totok-totok iku bakal kawenganan. Endi ana kang jeneng bapa dijaluki iwak anake menehi ula kanggo ijole iwak. Utawa menawa njaluk endhog apa iya banjur diwenehi kala jengking. Dadi yen kowe sanadyan ala padha mangerti ing bab paweweh kang becik marang anak-anakmu, apa meneh ramamu kang ana ing swarga mesti bakal maringi roh suci marang kang padha nyenyuwun. Mekaten pangandikanipun Gusti ingkang rahayu nggih menika ingkang sami mirengaken pangandikanipun Gusti Allah dipun katosaken lan dipun estokaken wonten ing sangipun. Haleluya. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, sugeng enjing. Shalom. Sehat. Puji Gusti. Ibu Bapak lan para sedherek ingkang kinasih, menawi kula nyuwun pirsa. Sepinten keyakinan panjenengan nalika panjenengan sami ndedonga menika sak mangke bakal dipun kabulaken dening Gusti. Terus menawi pun prosentase keyakinan kita nalika ndedonga menika berapa persen. Nah. Wonten ndedonga gas. Mbuh dikabulke mbuh ora pokoke ndedonga ngoten niku. Ngoten ta? Ning wonten ing manah menika nalika kita ndedonga menika. Yakin mboten nek niku ajeng dikabulke.
Yakin? Yakin. Yeah. Pak dokter 100% yakin dikabul nggih. Lah nek dilalah terus mboten kabul. Gelo mboten? Mboten. Mboten gelo. Ya kur mangkel. Wah ra gelo aku iki. Ning jan kok ya wis suwe ora lek dikabulke. Nah ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih. Kita menika nggih wonten ing gesang menika nggih. Asring menapa nek kula nyuwun pirsa sok ndedonga ora mesti ndedonga. Nek ping pira le ndedonga minimal 3 kali sehari menika, nggih to? Paling boten menika tangi turu engko nek arep maem niku le ndedonga nek pas nang omah. Nek le mangan jajan bakso ya sok ra ndedonga isen. Kula sok anu kanca-kanca niku. Jajan kok yuk ra ndedonga niku. Napa ra ndedonga? Isin e. Oke wong ndonga kok isin. Nah menika. Nah nek misale mangke sing didongake niku mboten dikabulke dening Gusti. Jenengan terus ajeng jeleh le ndedonga napa mboten? Mboten nggih. Tetep ndedonga nggih. Tetep ndedonga. Wah pun apik niki. Kita wis ora perlu dikotbahi. Hapun saya sedaya nggih. Pun le ndonga ya wis oke. Nalika mboten dipun kabulaken nggih tetep ndedonga niku pun pun kurang napa jenengan niku. Ning Bapak Ibu panjenengan ngertos mboten? Kenging menapa? Dados alasanipun menika. Kenging menapa kok nalika kula ndedonga menika mboten dikabulke ning kok kula tetep ndedonga? Kenging menapa kok kula menika nalika ndedonga menika kedah yakin? Ya sing jawab muni yakin iku rak cen sing imane cen yakin tenan. Ning kinten kula sak kathahipun warganing pasaman menika ya kabeh ora njuk yakin, tegese ora yakin kabeh. Mesti nggih wonten sing ragu-ragu. Mesti nggih wonten lha ndedonga pun dangu sanget mboten dipun kabulaken dening Gusti njuk selawase ketoke harus jelehe. Terus lha ndedonga menika njuk wis tidak pakai hati, pokoke njuk kur garek dadi apalan. Nek doa Bapak kami niku apalan napa kali manahipun? So apalan lho, cepet banget lho itu. Cepet banget. Ora dirasake ngono. Ora dirasake. Niku nyukur dadi apalan. Kaya doa Bapak kami yo apalan, nggih pengakuan iman rasuli yo nyukur apalan. Mbok menawi pandonga kita ingkang mboten dipun kabulaken dening Gusti menika lajeng ugi namung dados apalan kemawon terusen. Pun mboten kanthi manah. Wis ora tenanan nek mbiyen lek ndonga ya kanthi nganggo nangis-nangis. Pojan nganti rasane ning ati niku wah pun mboten kanten-kantenan. Ning pun dangu sangat dongane ora lek dikabul-kabulke as njuk kuris tur dadi apalan. Mbok menawi wonten ing antawis kita sami kula panjenengan wonten perkawis-perkawis ingkang kita lampahi menika kados mekaten. Apalan akhirnya ngingking menapa kita mangertos mboten Bapak Ibu alasanipun menapa menawi ingkang yakin menika kok saya itu harus berdoa dengan penuh keyakinan kok nalika tidak dikabulkan oleh Tuhan saya harus tetap berdoa menika kinten-kinten kenging menapa menapa kedah kados ngaten nek yang menika sing penting iki yo ana alesane nek aku ki kudu ndedonga ngene utawa nek kula menika sak mangke saben-saben kedah matur dening dhateng Gusti ndedonga ingkang kados mengkaten niku alesane nopo amargi menawi mboten mangertos alesanipun kinten kula pandonga panjenengan menika sak mangke namung dados apalan amargi mboten mangertos alesanipun kenging menapa kok kula kedah ndedonga menika kinantenan ing keyakinan kasantosakno imanmu menguatkan iman kita untuk terus berdoa kepada Tuhan itu alasannya apa wawasan kita wonten ing enjing menika judulipun menika pancen bab ndedonga namung ngertosipun menika namung sekedhik sanget
rumusan pandonganipun ingkang dipun aturaken dening Gusti Yesus ingkang dipun serat dening Lukas menika. Namung wonten ing mriku menika Bapak Ibu, kita lajeng saged mangertos alasan-alasanipun. Wekdal semanten para murid menika nyuwun pirsa Gusti mbok dajari ndedonga kaya nika lho murid-murid Yohanes nika do diajari le ndedonga. Menawi wonten ing versi Matius menika lengkapipun ingkang saben-saben kita napa kita sebat wonten ing pandonga kita saben dinten Minggu. Namung versi Lukas menika mboten lengkap. Nangung menika nyariosaken nalika semanten Gusti Yesus ya terus ngajari. Namung wonten ing mriku menika istimewanipun Gusti Yesus Kristus menika memberi dasar alasan kenging menapa pandonga kita menika kedah kinantenan ing keyakinan. Kenging menapa iman menika tetep kedah dipun santosaken wonten ing manah kita meyakini Tuhan. Dateng muridipun Gusti Yesus ngendika mekaten, "Apa ana? Nek kowe totok-totok ning kancamu njaluk wengi. Mbok menawa kowe diwenehi ora mergo kok kowe iki kancamu. Ning mergo kowe iki ora duwe isin. Mbok menawa wonten ing gesang kita padintenan menika ana wong ngedrel wae nembung ngoten niku. Wah nembung napa ngoten niku? Ngedrel. Pak Krismus gimana?" "Itu saya minta ya." Terus neh ora tak ditanggapi ngoten niku malah ketemu gimana Pak? "Jadi saya minta boleh ya?" Itu malah ketemu malah gimana? "Saya minta ya, boleh ya, asles verisi." "Boleh, oke lah, ambil aja, ambil aja." Niku anggenipun gambaraken datang kita menika kados ngaten, mergo kowe randisin le njaluk dikabulke. Mula nek sing ndedonga niku ora lek njang dikabulke pun ndonga terus mawon. Kaya randisin nika pokoke. Kalau kaya randi isin, pun kalau Gusti. Dan pangandikan pun Gusti wonten ing mriki menika nduk dikabul. Ingkang kaping kali, menika dipun gambaraken. Apa ana? Nek anak njaluk ning bapak nih. Nek njaluk roti njuk dinai watu, nek njaluk endhog njuk dinai kala jengking, apa ya ana? Paling nek anake njaluk niku njuk kur disemayani misale paling ngoten. Oh, tidak bisa segera memberi sekarang. Ora lek ndang saged maringi dhateng putranipun, "Sesuk ya Le, sing sabar ya Le." Mangke njaluk malih, "Sik, bapakmu urung bayaran." Ya. Disemayani paling mboten. Ning wonten ing manah menika saben tiyang sepuh nek putranipun nyuwun menika mesti badhe maringi nggih mboten? Was niki sing bocah-bocah sudah seneng niki sing krungu. Ya, jadi nek lare kita, anak-anak kita njaluk niku ajeng diparingi mboten? Pun. Paringi. Wis kok tak wene. Tak wene. Tak usahake. Ya, raketan sak mangke anggenipun maringi menika ya njuk ira tidak sama persis. Kok menawa niku mau disemayani sesuk. Sesuk meneh. Njaluk sing regane semene. Anak kula niku nyuwun pastel isine 72. Pah beli pastel isinya 72. Riyen pun nate nyuwun niku. Pun nate riyen. Wuh pastel wonten niku wan isine werna-werna to. Ono sing isi pinten, isi 16, yo isi pinten, isi 56 napa pinten yo isi 72. Pastel niku. Njaluk sing isi 72. Larang niku. Gitu. Ora usah le. Sing iki yo wis lengkap. Tukoke sing isine ora 72. Regane luwih murah. Paling mboten ngoten niku to nek tiyang sepuh dateng putranipun nggih mboten. Walaupun juk terus arep ditukokke apa-apa dituruti niku kadang-kadang nggih mboten mendidik nggih to. Apa-apa njaluke juk dituruti, apa-apa njaluke dituruti. Engko nek pas awake dhewe mboten saged nuruti pripun? Nah, engko juk anake gelo, engko juk sengit karo awake dhewe. Wah, saiki bapak karo ibu wis ora lomo, saiki nek karo aku sengit iki wong wis ora tresno gitu. Kadang-kadang kita kemudian menyeleksi memberinya sesuai dengan situasi lan kondisi ini pun piyambak-piyambak. Menika ingkang asring kelampah wonten ing gesang kita. Nanging paling mboten kalih alasan menika.
Kalih alasan menika kang dipun aturaken dening Gusti. Kae bapakmu. Kae bapakmu. Dados menawi kita ndedonga menika, kados kita menika nyuwun dhateng bapakipun. Milanipun pandunganipun menika duh Rama. Duh Rama. Niku ajeng duh ibu nggih mboten napa-napa. Ning ingkang badhe pun aturaken menika, ini orang tuamu. Kados nyuwun dhateng tiyang sepuhipun. Nalika kita ndedonga menika kados nalika kita nyuwun dhateng tiyang sepuhipun, menika alasanipun kenging menapa pandonga menika kedah kanthi keyakinan. Kita mboten nyuwun dhateng tiyang sanes. Kita mboten nyuwun dhateng tiyang sanes nanging kita nyuwun dhateng tiyang sepuhipun. Menika alasanipun. Dados menawi Bapak Ibu sawek ndedonga merem mboten niku, wonten sing mboten merem. Ndungan niku warna-warna e. Wonten sing ngeten iki, wonten sing ngeten iki, wonten sing ngeten iki, wonten sing ngeten iki, wonten sing ngeten iki. Nek ngeten iki ki nyuwune akeh. Okeh ngene iki. Nek ndonga ngeten iki. Wong tiyang Yahudi ndonga ngeten iki. Nah iki ndonga ngeten. Oleh mboten ten gereja ndonga ngeten iki. Ah ora apa-apa to ndonga kok ngeten iki ngoten. Nalika kita ndonga menika, wonten ing manah kita menika. Aku agek nyuwun karo wong tuaku. Menika alasanipun kenging menapa kita kedah yakin. Aku agek nyuwun kalih tiyang sepuhipun. Kenging menapa iman menika kedah santosa nalika kita ndedonga karena kita nyuwun dhateng tiyang sepuhipun. Ning nek jenengan nyuwun kalian tiyang sanes engko sak awake. Gitu. Nek lampu merah menika jenengan numpak kendaraan mandek terus ana sing ngider cemung kaleng nggih, cemung niku. Ngider kaleng ngoten niku kan ana sing dadah ngoten niki kita sing ten jeron mobil kese ora arep ngenehi ngoten niki. Ana sing ngenehi 1000, ana sing ngenehi 2000, ana sing ngenehi 500. Ana sing ngenehi 50.000. Kleru niku nek pas kleru niku lek ngenehi pas kleru kok 50.000 sing dikis batu dicemplungke apa ya reduyak wong amen ngoten niku niku tiyang sanes mulane lek ngenehi ya kur sak pewek njuk le njaluk ya kur sak ora tak yakin ngoten niku ora tak yakin ono ono wong amen niku ya wis dipentelengi ngoten niku ya wani arek ngono ki ya ra sida njuk menggok wong menteleng sing ati njaluki ha niku pun deg-degan riyen sing arep dijaluk kok wis menteleng wah iki medeni iki ha ya ra sida ngoten niku ning niki nyuwun dhateng tiyang sepuhipun nggih warna-warna sikapipun lare menika nek nyuwun dhateng tiyang sepuhipun niku ya sok ditiru ten nggen pandonga awake dhewe niku nggih. Itu anak ini gue senemplek nemplek, pak. Nah, anak gue sing, siapa tuh nih kau? Sing lemu, pak. Papa ganteng nih. Ngata nih gue nggak dimuni papa ganteng nih. Ngata nih gue syarat jujur jaluk nih gue. Besok anu ya, ngata nih gue. Jadi merajuk dulu. Dateng Gusti Allah kita besok ngaten. Wah, nek agak duwe karep karo Gusti Allah niku lho rajin nganggur iso rajin. Nang omah le ndedonga ya rajin. Uripe ya apik niku ndek karep karo Gusti Allah arep nyuwun. Sonten sik ngoten niku nggih. Ning ingkang badhe pun aturaken wonten ing mriki menika, anggen kita nyuwun menika pancen wonten ing manah menika aku agek arep njaluk ruwang tuaku. Nalika kita ndedonga menika aku agek matur karo wong tuaku. Menika keyakinanipun mengko mesti dikabulke. Lah wonten ing waosan menika jaminanipun mekaten. Jaminanipun mekaten dene sak mangke ing ayat ingkang pungkasan menika dadi yen kowe senadyan ala padha mangerti ing bapa weweh kang becik marang anak-anakmu apa maneh ramamu kang ana ing swarga mesti bakal maringi roh suci marang kang padha nyenyuwun.
Menika penting. Menika ayat menika penting. Bakal maringi roh suci kang bakal kang padha nyenyuwun menika bakal maringi roh suci marang kang padha nyenyuwun menika penting. Loh. Aku ki njaluk sepeda motor kok diparingi roh suci? Maksudipun napa? Napa niku maksudipun? Kados ingkang suwau kula aturaken. Kados ingkang suwau kula aturaken. Nek lendet donga urung dikabulke, terus pripun? Wonten ingkang jawab, tetep ndedonga, Pak. Niku wis diparingi roh suci. Pokoknya kula tetep nyuwun, Pak. Niku wis diparingi roh suci. Tegesipun menapa? Kita diberi kemampuan untuk bisa menerima apapun kehendak Tuhan. Menika roh suci ingkang dipun paringaken. Dados nalika kita ndedonga wong perkawis niki perkawis niki perkawis niki kita ndedonga kok ora lek dikabulke. Ning kula mboten napa-napa, pokoke kula tetep yakin kula nyuwun dene mboten dipun kabulaken mboten napa-napa. Niku dungane panjenengan pun diparingi dening Gusti. Diparingi roh suci. Supados kita saged mangertos menawi menika dipun kabulaken dening Gusti menika sebabipun menapa, akibatipun menapa, dene menawi menika mboten dipun kabulaken dening Gusti Allah menika sebabipun menapa lan akibatipun menapa. Menika roh suci. Roh suci ingkang badhe nuntun kita, oh mbok menawa. Mbok menawa nek aku diparingi kae engko aku dadi ngene kula wong salwangsul matur dateng panjenengan mengko ndak salin srengat nek wong Jawa niku salin srengat njaluk iki kabulke wah awake dhewe niku panyuwunane sok mbebayani ta njaluk awake dhewe niku sok mbebayani nek dikabulke pripun repotan niku. Kita tidak bisa mengendalikan diri dengan apa yang diberikan oleh Tuhan. Repot menika. Milanipun diparingi roh suci. Menika dados alasan, oh nek aku diparingi iki, aku kudu tetep kelingan dening Gusti. Malahipun dal pinten minggu kepengker kula ngaturaken, awake dhewe niku sek nglampahi kersanipun Gusti. Nek dikabulke, oh berarti kersane Gusti ngene iki. Nek ora dikabulke, kersane Gusti ngene iki. Aku nampa. Niku pakaryaning Sang Roh Suci ingkang dipun paringaken dening Gusti dateng kita. Dados iman menika tetep santosa karena menapa? Karena pakaryaning Sang Roh Suci. Karena pandonga menika ora ana sing mboten dipun paringaken, ditunda anggene pun maringaken bentuk lain yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Tulung perkawis menika. Pancen wonten ingkang oke, sudah sesuai kalian menapa ingkang dipun rancang dening Gusti, oh pandungane pas plek karo sing dirancang Gusti. Oh, kabul. Kabul. Wonten ingkang dikabulke ning ora saiki ya, kados kita dateng anak-anak kita. Aja saiki. Sesuk wayahe. Anak-anak kula niku nek dereng 17 taun durung duwe SIM, pokoke ora. Ora tukokke motor. Kula sekolah trimo ngeterke kok. Sukar niku kurang taun kula terke kelas 1 tekan kelas 2 tengah. Kula terke. Senajan mbok menawi ning dilalah anak kula niku mboten nonton sing nyuwun. Misale nyuwun, wah aku njaluk iki Pak, urung wayahe. Sesuk nek wis wayahe tak nehi. Mbok menawi pandonga kita ugi wonten ingkang mekaten, menika pakaryanipun Sang Roh Suci ingkang samangke nuntun kita saged nampi menapa ingkang dados kersanipun Gusti. Sanesipun menika Gusti maringaken kanthi bentuk ingkang benten. Bentuk ingkang benten. Oh, paringi
mana jaluk isik kaya ngene, lemaringi isik kaya ngene, nek diparingi sing kaya ngono, awake dhewe mboten kiat nglampahi. Mbok menawi mekaten ingkang kelampah tumrap kita, sagetipun nampi menika karana pakaryaning Sang Roh Suci. Ingkang nyagetaken kita menyadari nggih. Oh, iki rum diparingi Gusti ning aku yakin. Suatu saat karena tiang menika kan esensinipun. Nek Gusti kula nyuwun iki, nyuwun iki, nyuwun iki ning jane sing tok jaluk ki apa? Nggih. Nek sing disuwun gesang menika bahagia, tentram, damai, sejahtera miturut pemikirane awake dhewe niku aku iso damai, sejahtera, tentram nek aku diparingi iki, diparingi iki, diparingi iki. Kamangka mboten mesti mekaten. Ingkang kelampah mangke ingkang dipun paringaken benten kalian menapa ingkang suwau wonten ing pengangen-angen kita, ning ternyata itu juga membuat kita bahagia, damai, sejahtera. Menika opsi-opsi kedadosan saking pandonga kita. Dados pun pangandikaken wonten ing mriku bakal maringi Roh Suci marang kang padha nyenyuwun. Men sing do nyuwun-nyuwun iki terus ngerti nek ora dikabulke iki apa alasane. Nek dikabulke kuwi terus kepiye akibate? Menika Sang Roh Suci ingkang badhe makarya. Milanipun Ibu Bapak lan para sedherek ingkang kinasih, kasantosakno imanmu, percayamu, keyakinanmu karana nalika kita ndedonga menika kita saweg nyuwun dateng tiang sepuh kita. Dados Ibu Bapak lan para sedherek ingkang kinasih, ingkang sak menika taksih nggadahi panyuwunan dateng Gusti, tetepo panyuwunan menika. Tetepo manah panjenengan lan iman panjenengan menika kiat santosa ing panyuwunan panjenengan. Karena panjenengan saweg nyuwun dateng tiang sepuh panjenengan. Dene menawi langsung dipun kabulaken menika berkah dateng panjenengan. Dene menawi dereng panjenengan kedah setya nenggo menapa ingkang badhe dipun paringaken dening Gusti. Sak mangke Sang Roh Suci ingkang badhe nuntun panjenengan lan manah panjenengan tetep setya wonten ing panyuwunan lan iman panjenengan dateng Gusti. Tetep semangat nggih. Semangat mboten? Ah, semangat. Ampun wah, kapan yo? Gak isih suwe yo. Malah yo dadi mikir-mikir. Ya. Tetep semangat. Tetep nglampahi kados menapa ingkang panjenengan kedah nglampahi saben dintenipun. Ya. Terus tetep semangat. Ampun kendhale ndedonga, tetep yakin aku agek njaluk ruang tuaku kok mbuh kapan le maringi mesti badhe dipun paringi. Mbuh arep apa bentuke le maringi, sesuk mesti bakal tampa warisane. Menika ingkang kedah dados kunci semangat kita nglampahi gesang wonten ing iman kapitadosan kita dateng Gusti Yesus Kristus. Semangat? Semangat. Anu isih ketok iki kurang anu jenengan. Kula isih ratek yakin ya kalih jenengan niku anu kita pun wah kita iki isih bebane kok isih ukas banget to kita jenengan niku. Semangat mboten? Semangat. Yakin mboten? Nah, ngoten niku lho. Dadi wong Kristen niku wong karo anu ro bapakne kok wis rasah ragu-ragu. Saat niki agak do sekolah anak itu diragati diragati mawon pun buatan sah peripun peripun niku pokoknya pun kanton pitados mawon datang Gusti mesti maringaken datang kita. Amin. Kula remen dinten menika nuansanipun Jawi sedaya Bapak Ibu ingkang dados warganing Pasaman, sesuk nek pas Jawa ya nek arep Jawa nggih langkung sae. Dene nek ribet ya mboten napa-napa ning belajar ya, belajar untuk apa disepakatipun minggu ke keempat, ke minggu keempat itu nuansa Jawa. Dene menawi wonten bapak saya itu bukan orang Jawa, saya orang Batak, pakai adat Batak boleh. Saya dari Minang, Pak, mau pakai adat Minang boleh. Dari Papua, ya, Pak. Boleh. Boleh pokoke, wono mawon. Anu boleh pakai adatnya masing-masing karena kita sedang menghargai budaya kita di mana melaluinya Tuhan berkomunikasi dengan kita.
niki sak latihan dados sing wartos ya agek latihan maca Jawa. Nggih niku pancen mboten gampil nek mingkur masalah sandangan niku masalah gampang ning masalah le matur lan sanes-sanesipun menika mboten gampil. Blangkon kula paringipun Kang Mas Kris ya. Wangun to? Nah, ya kok seneng ngoten niku. Nek sursane kula ngadekke ning pas kula riyen lemu, luwih lemu tinimbang sak niki. Dadine nek napa sursane rada ketok gegeden niku niki riyen ling ukur pas kula luwih lemu tinimbang sak niki. Dadi nggen anu bagian riki niki rada gedhe. Nggih, dados kula remen sik ten turut apike nggih kanu. Dosa mi kagungan. Pokoke sandangan Jawa niku do kagungan ndak mendino neng salon mendino neng salon ngoten niku nak nggih. Tur dene ajeng larisi salon nggih mboten napa-napa. Niku nggih berkahipun kagem ingkang sami kagungan salon ngoten niku. Nah, menawi pas jawi menika gandeng jam 7 ya le mangkat rada dipruputi, le tangi ya rada dipruputi wong dandak dandan ngoten niku nggih. Dados monggo mangke sak lajengipun saged dipun lampahi. Dene menawi lare-lare kalau minggu keempat itu bahasa Jawa agak susah ya, kalian semua hidup di Jawa, di tengah-tengah orang dengan budaya Jawa, ya harus dipelajari bahasa Jawa ya sedikit-sedikit, jangan kemudian enggak ngerti terus ah besok kalau minggu keempat saya enggak berangkat, ah itu semakin enggak ngerti nanti ya, jadi ya saged-saged ingkang wonten mriki ya anggenipun matur ya ora nyuk kudu pakem banget supados sithik-sithik menika wonten ingkang sagedipun tangkep nggih. Nah, nek menawi mawi basa Jawa ingkang napa pokoke sing tenanan basa Jawane lah niku mangke ingkang nem-nem menika sok iki ngomong apa to lho khotbah wis direwangi nyawiske sewengi nutuk nggawe teks wis lengkap ora dipahami. Nah, mila menika basa Jawinipun ingkang ringan nggih mawon supados ingkang nem-neman menika samangke ugi saged mangertos. Mengko nek pun suwe selot suwe kanthi basa Jawi ingkang napa ingkang pakem ingkang sae nggih menika saged dipun lampahi. Besok malih karena kita menika ugi kagungan gamelan menika nek pas Jawa gendinge iringane ya nganggo gamelan niku langkung sae malih. Ning kudu kok dengan sukacita lho nek mboten niku mangke ora ana sing do mangkat organ ah wegah wis nganggo gamelan suwe. Nggih. Le nyanyi suwe, le maca suwe, golek khotbah suwe, le mulih jam 10 ha repot ta niku ha. Nek pas Jawa, nek pas Jawa niku nang ngarep sediyan ingkung urus sego wuduk niku kula cocok. Ah cocok ta niku pokoke nek pas Jawa gandeng niku mangke ra didangu niku kudu ana ubo rampe sanesipun suguhane ya apike ya sing Jawa-Jawa ngoten niku gitu. Terus nek snack ya snacke sing Jawa ngoten niku. Kita rumangsaku kula beberapa kali ibadah ten Indo kok pun mboten nenten wedang malih to niku. Dereng nggih. Nah, so anu di anake malih niku. Wah niku seneng e ngumpul iki men ndak dang do kenal malih. Ah niki nyodo ora kenal e wis nganggo masker, ora tau petu anak dadi lali niku. Nah, sesuk nek pun apa agak mereda niku dimulai malih pun wiwiti malih supados menapa sesambetan kita pas sedayan kita menika langkung supeket malih, langkung raket malih. Nggih, Ndrowino kalian napa Wawan Manah ora kur Wawan ora kur omong-omongan ning nek Wawan Manah menika nganti tekan manahipun menika pinah nggih menika mugi-mugi mangke saged atus sebulan sekali basa Jawa pakai pakaian adat terus ada acara kembul. Nah niku pas niku cocok nggih. Kalau kula bar ibadah ten pundi terus nang induk. Mergane mesti wis sesuk to. Ah isih kumanan le mangan ngoten niku. Wong mangan ora mangan nek ngumpul ning apike ngumpul ki karo mangan ngoten niku. Niku mugi-mugi mangke saged kelampah ingkang mekaten.
wedal lerem sawetawis kagem Bapak Ibu. Gusti Allah kawula ngaturaken panuwun syukur. Patuko sampun paring piwucal lan pemut tumrap kawula sedaya. Kados pundi kawula ngegesang iman nyantosaken iman kapitadosan kawula dhateng Patuko. Mirungganipun ing pandonga-pandonga lan panyuwunan kawula dhateng Patuko. Amargi kawula sedaya saweg sami nyuwun dhateng tiyang sepuh kawula. Awit Patuko menika rama kawula. Mila mugi kawula saged nglampahi gesang menika namung manut lan miturut ing karso paduka. Ugi nalika pandonga-pandonga lan panyuwunan kawula menika dereng paduka keparengaken kelampah. Kawula tansah mitados bilih paduka tansah tresnani kawula mesti badhe maringaken ingkang langkung sae dhateng kawula sedaya. Asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan keaturan sami jumeneng. Bapak Ibu sanggihan ing pasamuan ingkang binerkan ing Gusti Yesus Kristus, sesarengan umating Gusti Allah ing sauruting wekdal. Semoga kita sami meratilaken sahadat kita kanthi mucapaken pangaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Ingkang pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra panganting Gusti kawula. Ingkang tebebotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus, kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng teleng palengingan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antasipun tiyang pejah, lajeng sumangga dhateng swarga pinarak wonten ing tengening Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang lan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta waratin. Inggih patunggalanipun para suci. Menapa dene pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan kasuwun lenggah malih. Semoga kita sami sarengan suan marek maling ngarsanipun Gusti salebeting pantungo syukur lan syafaat. Awit sawernining berkah lan pitulungan paduka wonten sauruting gesang kawula. Ing dinten-dinten ingkang sampun sami kawula lampahi. Ing ayan pakaryan inggih ing satengahing berayat. Lan ing pundi kemawon paduka ngeparengaken kawula sami gesang. Kawula ngunjukaken panuwun syukur wonten ing ngarsa paduka. Awit paduka tansah paring pitulungan dhateng kawula. Malah nalika kawula sami boten mangertos. Nalika kawula nggih ing lampah damel kawula boten trep kalian karso paduka kemawon paduka tansah lan tetep tresnani kawula. Mila dhumateng Gusti, kawula sami nelakaken raos syukur kawula kanthi pangabekti kawula ing wekdal sak menika. Karana kawula sami ngrumaosi tanpa pitulungan paduka yektosipun kawula mboten saged nglampahi menapa-menapa. Mila menawi paduka taksih ngeparengaken kawula sak mangke, wangsul malih wonten sak tengah-tengahing berayat kawula. Nindakaken menapa ingkang dados ayan lan kewajiban kawula ing dinten benjang lan sak lebeting minggu menika. Paduka ingkang tansah nganti lan berkahi kawula paring kegiatan dhateng kawula nglampahi sedaya karsa paduka wonten ing gesang menika. Kinantenan ing kapitadosan keyakinan kawula, kiyat ing iman kapitadosan kawula dhateng paduka pangreksa lan pangrimat paduka.
Paduka berkahi kawulo perut yang sepuh angin kawulo saminggulo wendah berayat. Paduka berkahi kandi kesabaran, ketelatosan, ugi kepaingka tersenan. Mekaten ugi lare-lare anak putu kawulo. Ing pasinaonipun, ing ayan pedamelanipun, kawulo nyuwun berkah lan pitulungan paduka supados paduka ingkang nuntun lan nganti supados dosa ketipun lampai kanthi sae. Lan lumantar gesang kawulo gesangipun lare-lare anak putu kawulo gesanging berhat kawulo asmo paduka lestantun kaluhuraken. Paduka berkahi berhat-berhat warganing pasamuan paduka. Sepinten ingkang dal sak menika wonten ingkang saweg sami nandhang sakit. Ingkang karimat wonten ing griyanipun menapa dene wonten ing griya sakit. Gusti paduka ingkang tansah paring pitulungan, paduka ingkang paring usada lumantar sak werning pambudidaya. Ingkang nandhang kaprihatosan awit mawarni-warni perkawis, paduka ingkang tansah paring kekiatan, sedaya sami gadhahi semangat kangge nglampahi menapa kemawon wonten ing gesang menika sanadyan to awrat. Namung kekiatan kawula nglampahi menika namung saking paduka. Kawula dungaaken pelatusan-pelatusan ing pasamuan, pradatan ing pasamuan, berdayat Bopo Pendito Surono, komisi, panitia, pegawai, koster, pengiring, pemandu lagu, multimedia, sedaya ingkang sami lelados ing pasaman menika paduka berkahi supados lumantar pelatusanipun asma paduka tansah kaluhuraken. Bangsa lan negari kawula paduka berkahi. Pemerintahaning negari kawula paduka berkahi supados kawula saged ngraosaken gesang ingkang kebak ing karaharjan. Pangabekti ing dinten menika ing pundi-pundi papan lan panggenan kanthi mawarni-warni cara mugi dados kaluhuraning asma paduka. Mekaten sedaya pandonga panyuwun kawula. Kawula njugaken landhesan ing sih kamiranipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, monggo kita ngaturaken pisungsung. Pangatak pisungsung kapendet saking layange Rasul Paulus marang pasamuan ing kutha Rom bab 12 ayat 1 ingkang mekaten. Kang iku para sedulur marga saka sih kamirahane Allah. Aku pitutur marang kowe, padha nyaosna badanmu minangka kurban kang urip, kang suci lan kang dadi keparinge Allah. Iyo kang mengkono iku pangibadahmu kang sejati. Sabdanipun Gusti punika dados dasar tumrap kita anggen kita nelakaken raos syukur kita ingkang awujud pisungsung ingkang kita kempalaken. Anggen kita ngaturaken pisungsung sinarengan ngaturaken kita ngaturaken pamuji saking kidung pasamuan Jawi angka 186 padha sepisan lan kaping 3. Padha kaping 3 kita ngaturaken pamuji kanthi jumeneng urip kang sak mestine. Thank you.
pasamuan kasuwun jumeneng. Semoga Bapak Ibu kita ngaturaken pisungsung punika kanthi tetungo ing ngarsanipun Gusti. Allah yang Rama ingkang dedampar ing kratoning swarga, ing wanci enjang menika kawula badhe ngaturaken pisungsung ing ngarsa paduka. Kawula anyenyuwun mugi Gusti paring berkah saha nyucikaken pisungsung menika. Abdi paduka ingkang kajibahan kula wentah pisungsung menika mugi tansah lelados kanthi jujur lan ajrih dumateng paduka. Matur nuwun dhumateng Gusti awit kawula sampun mirengaken sabda pangandika paduka lumantar Bapa pamulang kawula Bapa Pendeta R.W.J. Santoso. Sekedap malih kawula badhe wangsul ing papan griya kawula piyambak-piyambak. Mugia Gusti tansah nuntun lan nganti lampah kawula. Papan pangibadah menika kawula pasrahaken dumateng panguwaos paduka. Bilih wonten dosa lan kalepatan kawula ing pangibadah menika, kawula nyuwun sih pangapunten paduka. Pandonga ingkang boten sampurna menika kawula unjukaken ing ngarsa paduka lumantar Gusti kawula Yesus Kristus ingkang sampun memulang kawula dungu ramu kawula ingkang mekaten. Duh Rama kawula ingkang wonten swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kelampan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi keparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten punika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda. Nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa, tuwin kamulyan saklami-laminipun. Amin. Tak sikandi jumeneng kita sami sarengan ngerbaaken kidung kawan atus digang doso bodos pisan dan kaping kalih.
Enerno manah panjenengan dumateng Gusti Allah. Dadoso seksinipun Gusti. Pinujio Allah. Dan semoga panjenengan sami nampi berkahipun Gusti. Pangeran Yahweh maringi berkah dateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yahweh nyunaraken cahyaning wedananipun dateng panjenengan lan maringi si rahmat. Pangeran Yahweh nungkulaken wedananipun dateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin. Dituhu sak lamanya, dituhu sak lamanya.